dadi kaya ngono lakone. Oh, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok empah. Wah. Dipol, aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babare lakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Yarwang Sitindo Gombang Pangajaping madu sarining tawang Raden Janaka Gungeng dawuh mrembet mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasaktian Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun senggo sawijining satriya ingkang sinar dhateng kewajiban peremban kula sampun pisah kaliyan manik ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayine mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing Malamadang sampun kadidene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang cedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepaken. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggradring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-laline menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula kajengipun panjenengan legawi ingkang mriya ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Nadi Pramesti.
Kakek ana apa kek? Ora apa-apa. Om ilahing Mastu Nama Sidap. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah iki wonten dawuh pukul. Manik Maya wonten timbalan pukul. Boyana iki kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ing malisir saka grang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanana liya kejaba mung wisanggeni mula gage seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya aduh kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita bali meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Kanapa? Wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih. Mboten mangertos arane wisanggeni. Arane wisanggeni lan sumurupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, iki apa? Iki bapak utawa Engkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning iki kelangenane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa ngawit mau durung tepungan karo iki. Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Ngamarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Ndarawarku Dara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kakangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa Bapa ngono gak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kuwi. Iki dugal kewarisan. Dimenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya terus apa ora wae. Mbok ngono. Petro iki gak ngucap. Bagong terus mutung. Terus melayu lah. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani.
Cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngerti nek lagi pisan mau ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Ah. Sing mantane kira mau di. Oh, Reng lho Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Kuwi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah, iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau. Gong, boleh go. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo apa? Mataku, jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ah, ora sudi bendara kaya ngunekke motor ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Yo rasa nesu ora. Aku pengen karo ibuku kae. Ayo ditutke bapakmu, Ndara.